waca mau tak tulisne. Dilarang anu ngono kuwi. Apa dilarang apa? Inallahu amma. Guyu. Ah! Kaya kethek. Anu kaya Yo. kaya arek. Diarani kethek iki kudu nesu ki. Nesu nek kula nggih nesu. Kaya arek. Kaya Arek apa? arek cah nom-noman. Arek Kapok pi. Aku mbok ilok napa? Aku mang sik sabar ya saiki kethek metu kon kaya asu lho. Hah? Kon njaluk rumah sakit apa kuburan? anu lho Prap sepurane lho Prap. Apik. Hah? Sepurane to. Ayo jawaben. Nek aku tak banting ngono kuwi. Banting iki Dibanting. jane kancane sapa to kowe iki? Ini lho Prap. Nyelot Kaya ngono lho. Prap. bodimu sayang saiki kok ya wis langsi. Lho. Hei, Kowe iki nyapa malah kok klebon orong-orong. wong gak ngerti kaya ngono. Geno. Mesti lek ketemu aku ngenyek, Om PC. Om PC. Piye ta lamun nyeloi Jen, Prap? kapok. Percel. Singkatan. PC. Oh iya. Oke. Iya. Apa napi? Heeh. Napi. Ndak. Sampeyan nggawa foto to nek kene, Mbak? Foto kok iso? Lah iki fotomu iki. Hei. Wis ora mbok nyreken Orane ngono wae. Ngene lho, Prap. Maju, Orane Wak. ngono. Aku wong wedok. Jangkrik. Pelecehan. Ora. Jangkrik kundati. Cep. Wani, Ngacok wani, cengelmu maju. tenan. Ini lho, Mbak. Dadi mulai. Tat. Asem. Bos lho kundat omong ngono, Bos. Ayo diseneni aja sok kaya ngono. Bocah ngono iki bocah wedok masa mbok ngono tak diacok cengelmu tenan malah. Anu ngene lho, Mbak. Tat. Ngele. Bocah ran Jawa rumah aku, Mbak. Dadi, Mbak. Pindol. Nyapa? Gak mau ngene to? Gak. Lho, ngenekno. Apa kowe wani karo Prabu? Wani kowe? Wani. Proboe nek apane, Bos? Proboe sak. Iki delok to, olahraga iki lho, olahraga. Lho, iki melayu Gunung Bolo iki melayune. Sorry. Wani kowe. Anu, Mbak, ket wau. Gunung Bolo gone apa? Lunte. Kapok. Duduk. Ngene wong mati. Ning kono lek wis ora urip dijamoni. Rene. Ora ra, Mbak. Bos iki lho, Bos. Lah apa kowe wani apa ora? Tempe bosok sak iris. Enek tambane lho. Iya, jeruk pecel sak cerut madu. Karo diulekne cindil tikus. Lah, diuntal mutah kowe kok. Wong lanang lek cangkemi sarwa kaya ngono Pok, kon beno, ngenyek beno. karo wong wedok rumangsamu apa? Kon apa meletek teko watu? Mbokmu iku lanang apa wedok? Banci. Kok iso ngenyek? Saiki ana sing diplerek. Plerek ni apa? Ora ya wedok, Mbak. Mati kan ning Banyuwangi ora ning gene sampean. Asline ndi to, Mbak, kok wayu men. Lah ya ngomong ngono. Lah, Dik, Nduk Prabu. Nduk Prabu. Saiki ya wis nyelot cantik. Ya ampun cantike, ya ampun Prabu cantike, ya ampun. Tansaya suwi aku sayang karo kamu lho. Sapa sing ngomong tak tapuane lambene. Meneng, Iya ben gak nesu ya. Ora Tak nesu. takoni, Iya, Mbak. sampean wingi nang Hongkong pirang wulan? Sesasi. Sak wulan. Kok gak setahun kon nang kono? Jangkrik. Kok mbok kon setahun sesasi ngempet-empetan nek sesasi. Ngomong. Aku ning ngomong Lek beritane percil di penjara. Iku kan kondang. kondang Iya, anjan iya. percil. Aku ning kono. Nek aku ning kono niki mesti nesu. Masa? Lah dikondang-kondang di penjara. Bos, Nesu aku. menurut jenengan pripun kula, Bos? Kula kedah wani napa mboten? Karek sampean iki pengen dadi wong sabar apa wong sing gampang muntap? Gampang muntap ya, Bos? Nek gampang muntap ya diwaneni. Oke. Cara aku nesu ngono. Apa kowe, Prap? Lah kurang mendolo mripatmu. Kudu menteleng. Menteng Malang krik. Malangkrik. Malangkrik do dhuwur. Kurang dhuwur. Nah, Lah iki jane malangkrik apa apene ngompo? Ngomong, "Prap, Prap. apa dikira aku wani karo kowe?" Apa dikira aku wedi? Wani. Wani. Lah kuwi. Kleru to aku lek ngomong. Ambemu ae susu. Mas awakmu kaya ngono, Prap. Mas awakmu kaya ngono, Prap. Apa sing Lah jelas? iya aku ora tau nesu kok goblokmu lho. Sing jelas. Ngene lho, Mbak, sepurane ya. Ya aku mau guyon lho, Mbak ya. ngene lho, Cil. Tantangan. Prop. Ngono, Sinten? Kuwi lho tantangku lho. Lah Terokno. Oh, aku to. Prop. Prap. WA-mu sepiro? Wamu sepiro? WA-mu tokno WA-ku. Wamu tono aku. Apa dikira aku iki gelem karo kowe? Wamu tono aku apa dikira aku iki gelem karo awakmu? Engko mesti koweri. Pabrik ilang kompane, Prap. Dilirik ilang apane? Sandal jepit, sandal sepatu, Prap. Wamu sing nyelempit mesti seneng aku. Jangkrik udah. Jangkrik. Kok kucuk awakmu. Angel lho, sandal jepit anu sepatu. Ayo, Ayo nyelempit toh wamu.
Hatimu maksudnya, hatimu. Nah, guyu. Untune dipager. Pager. Kuwi Untune dipager. apa blero mripatmu? Ya, apa ta Kuwi kuwi? dudu pager. Apa tadi? Paku pines. Oh, pines. Balenono parianmu sing terakhir iku. Sandal jepit. Sandal sepatu. Ndak sepatu. Ayo. Nyelempet tatamu. Sandal jepit dikira tahu. Nyelempit matamu rene. Kok kowe. Mati ra kowe. Ayo. Wanio. Nyelempit rumangsamu jajal apa ya apa? Lah yo. Maksudnya ati ku lho, atine sing nyelempit. Wong lak nesuan ki atine sok-sok nyelempit. Ya gak iso ati kudu jembar. Innallaha ma'asabirin. Nek pom bensin mah. Apa ora mbok waca mau tulisne. Dilarang anu ngono kuwi. Apa dilarang apa? Innallaha ma. Guyu. Kayak ketek. Anu kaya Yo. kaya arek. Diarani kethek iki kudu nesu ki. Nesu nek kula nggih nesu. Kaya arek. Kaya Arek apa? arek cah nom-noman. Arek. Kapok kowe. Aku mbok ilok napa? Aku mang sik sabar ya saiki kethek metu kon kaya asu ro. Heh. Kon njaluk rumah sakit apa kuburan? Anu lho Prap, sepurane lho Prap. Api. Hah? Sepurane to. Ayo jawaben. Nek aku tak banting ngono Banting kuwi. iki jane kancane sapa to kowe iki? Ini lho Prap. Wong lam. Ayo kon muni sandal jepit sandal sepatu. Cepet sandal sepatu, Prof. Wah aku nyelempet Prap. Sing nyelempet mbak aku Prap. Dijuk wae. Wis, Sik sabar. Atine sabar, atine. Sabar. Engko tak warai nembang ya. Ya, Cahayu ya, nembang ya karo aku ya. Sik. Iki sampean ini ditimbali Pak Tomo ora kon bengkerengan ora kon Nggih, padudon. nggih. Kon aweh panglipur.